Iku pancen akeh apa jenenge wong tua sing tidak menyadari begitu. Wong tua itu biasanya ya sing apik karo ndekne ya diapiki, sing ora. Padahal iki ya anake dhewe. Anake dhewe. Sing anak kan ya mikire ora kok soal iku, mikire ya padha-padha anake kok. Disiang aku. Ngerti ngono. Biasanya wong wedok, ibu iku sing biasanya ora iso netral, adil sekali itu enggak, mesti emosinya itu yang mendorong memilih apik karo sing ngabekti. Ngabekti ya ono anake sitok iku dikandani madoni terus ae. Ya disiang mbek mbok ya. Nah itu menurut didikane Kanjeng Nabi tidak boleh begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Was-sahabatul kiram ta'ajjabu min hadzal amr. Apa hadzal amr itu? Was-sahabatu mongko utahe para sahabat al-kiramu sing mulya-mulya iku ta'jabu gawok ya sahabat-sahabat heran min hadzal amri sange iki perkara iki apa wa huwa utahe hadzal amr iku annal insana setuhune manusa yakti nekani ya insan ahlahu ing bojone ahline insan wa yaktilan nekani ya insan syahwatau ing syahwate insan wa tamattaulan ngalap suka ya insan sumayusabu ala zalik moko keri-keri diganjar insan ala zalika ing atase mengkono-mengkono. Lah wong dene ngumpul-ngumpuli bojone dhewe karep-karepe dhewe ya nuruti karepe syahwate ndekne kok untuk ganjaran. Kanjeng Nabi ngendikane fi bud'i akadikum sedekah. Sedekah ngumpuli bojone sedekah iku pundi? Gawok sahabat. Wakana yakfi, jane ngono wakana lan ana iku yakfi cukup apa? Ayakula yang to dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang sahabat innallaha qad qada bidzalika wa hakam. Ngono tok ajane cukup. Innallaha satune Gusti Allah iku qad qada, teman-teman wis mutusake. Bidzalika kawan mengkono-mengkono mau wa hakama lan wis netepake hukum sapa Allah. Ngono cukup. Ngono kok ngoten niku seperti. Ha wis pancen ngono iku ketentuane Gusti Allah, ngene ora iso. Tapi Kanjeng Nabi enggak. Ya, Kanjeng Nabi tidak begitu. Kanjeng Nabi mempunyai teknik didik ngandani sahabat-sahabatnya itu tidak apa jenenge istilahnya sing wajib iki ngene tapi diberikan wawasan kaya nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika fibut yang hadikum sedekah itu kan doheran sahabat-sahabat. Lho iku niku kan enak kok untuk ganjaran. Lah iku nek nggone nek ora karo bojomu piye? Dosa to. Nggih. Lah iku rahmate Gusti Allah taala iku. Nek sing ora sak mestine dosa, sing sak mestine diganjar. Jadi dijawab, ya ngono iku ketentuane kok Gusti Allah mau kakek cangkem kowe ngono jane iso. Tapi enggak Kanjeng Nabi ndak ngerti kayak gitu. Wa hadza akbaru dalilin. Utawi iki iku luwih gedhe-gedhene dalil wa a'zamu hujjatin lan luwih agunge hujjah.
Li anna qaulallahi ta'ala karena sunni dawuhe Gusti Allah taala wa qaula rasul lan dawuhe utusane Gusti Allah taala wa utawi qaulullah wa qaulur rasul iku al hujjat wa dalil merupakan hujjah dan dalil sudah cukup. Kalau Kanjeng Nabi ngendika iku ketentuane Gusti Allah ngono kok ya wis cukup jane. Nah, ketentuan saka-sapa enggak kok Gusti Allah ambek kok Rasulullah. Sudah golek dalil apa nah rasa takok dalil-dalil. Kanjeng Nabi cukup mengatakan begitu saja. Walakin nahu, nah ini apa jenenge kebijaksanaane, kearifane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakin nahu angin tapine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lam yakun ora ana ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam liaktafiya. Ento nyukupake bidzalika kan mengkono-mengkono. Kanjeng Nabi enggak kersa cukup. Wah iki ketentuane kok Gusti Allah ngene wis lakoni. Enggak. Bal zakara lahum balik nutur sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahum marang sahabat, para sahabat nutur nazira hadzil mas'alati ing bandingane iki masalah mimma huwa ma'lumun ladaihim angking barang wa kang utahi maiku maklumun kinawruan ladaihim mungguing sahabat-sahabat wa maklumun ladaihim wa muslimin indahum lan wong wa musallamun indahum ya maklumun wa musallamun maklumun kinawruan musallamun sudah diterima indahum ana sandingi sahabat. Nek karo bojomu untuk ganjaran, nek karo dudu bojomu, dikai bandingan gitu, tidak cukup. Ya wis ngono iku ketentuane Gusti Allah. Kowe ambekan kumpul bojomu untuk ganjaran, iku wis ketentuane Gusti Allah ora ngono. Tapi di dawuhna Kanjeng Nabi, nek ora ning bojone, gak dosa. Nggih dosa. Mereka tahu. Nah, ini bandingannya supaya tahu persis kemurahan Gusti Allah Ta'ala. Kalau ini diharamkan maka ini diganjar. Wa bihadza yatruku lahumul fursa lan kanthi iki dengan cara yang seperti kebijakan seperti ini tidak madhen pokoke ngene gak muni pokoke tapi dijelaskan dengan sesuatu yang sudah dikenali oleh sahabat-sahabat. Wa bihadza lan kawan iki yatruku ninggal ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahum kanggo sahabat-sahabat tinggal al-fursata ing kesempatan liyatafakkaru liyufakiru supaya mikir-mikir ya sahabat. Nek ngene haram nek ngene. Wa yanzuru lan menimbang-nimbang ya sahabat bayakisu lan menganalogkan bahasa saiki niku ngiasake ya sahabat-sahabat al asbaha ing perkara-perkara sing seserupan sing binadzairi kelawan bandingan-bandingane nek ngene haram sing diketahui mereka ini haram maka yang ini untuk ganjaran iki kan mereka diajak berpikir ambek Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wayan takilu minal ghaibi ilal hadir lan berpindah ya sahabat minal ghaibi saking sing ora ana ilal hadiri marang sing hadir terus cetha dadi mereka tahu sendiri kok kalau ini kalau kumpul dengan selain istrinya itu haram itu tahu mereka. Nah ini dijelaskan di elingno Kanjeng Nabi ketika mereka heran bahwa ketika ngumpuli bojone dhewe untuk ganjaran.
Faqala lahum mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahum marang para sahabat ara'aitum la wada'a fi haramin. Oh ya kan. Ara'aitum jae aku kandhani ara'aitum iku ngono ara'aitum. Ana ta ningali sira kabeh itu padha karo jae kandhani aku. La wada'aha lamun nyelehake sapa wong insan fi haramin ing dalem haram akana alaihi fiha wizrun ana ta alaihi ing atase tetep ing atase wong insan fiha ing dalem nekani ning haram mau apa wizrun dosa piye nek iku di ning gone sing dosa piye? Wah, nggih niku untuk hukuman. Pakadzalika mongko mono uga kaya mengkono mau idza wadu'a fil halal kana lahu ajrun. Ya. Ini orang terus ngaten jadi mak cerep ngono ae. Pakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono idza wada'aha fi haramin kana alai fihi wizbiha fizrun idza wada'aha fil halal tatkalane nyerahake sapa insan ha ing mau fil halali ing dalem halal kana mongko ana lau kedue insan apa ajrun ganjaran nek ning haram untuk wizrun nek ning ngene sing halal ya untuk ajrun ya. Itu cara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak hanya sekedar dalil ngono ae kaya wong saiki tidak dalil tapi dalil itu dikembangkan dengan kebijaksanaan sehingga orang itu menomponi sambil mikir dhewe gitu. Wa min dzalika ma jaa fil hadis lan iku termasuk metodenya Kanjeng Nabi ketika menyampaikan dalil itu dengan cara yang seperti itu. Ma utai keterangan jaa kang temeka ya ma fil hadis ing dalam hadis An-Nu'man bin Bashirin saking sahabat Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa An-Nu'man bin Bashir intalaqa bi budalan bi kelawan ingsun sapa abi bapak ingsun yahmiluni nggawa sapa abi ni ingsun jadi dijak digandeng karo bapake Nu'man bin Bashir ini radhiyallahu anhu ya Bashir itu ya sahabat ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala moko matur ya abi ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Kanjeng Rasul ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul usidu nyekseake kula anistune kula ikut nahatun ne'man memberikan kula Nu'man ing Nu'man kadza wa kadza mimali sementen min mali saking bondo kula ya niki kula anak kula niki kula sekani niki kayak tanah griya sementen anu sugene Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam aku labanika ana to ing semua anak-anakmu sekabehane anak ira qad nahalta teman-teman maringi sira mislama nahalta an-Nu'man ing umpamane barang kang aweh sira an-Nu'man ing Nu'man kowe mbagi Nu'man ngene sing bekandakno iki mau kon nyekseni aku apa anak-anakmu kabeh iki ya mbok kei ngono kabeh mbok bagi ngono Kala matur sapa Nu'man bin Bashir mbak bapake ya kala matur sapa abi
La mboten. Imam Nu'man niki tok sing jan. Muga mungkin Nu'man niki wong nurutan apik apa segala macam lah. Dadi diparing. Mboten. Barang muni mboten artine sing dikeki Imam Nu'man tok. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fa asyid ala hadza ghairi mah aku mau nyekseni nggih wis kono golek seksilane fa asyid mongko nyeksekno sira ala hadza ing atas iki ghairi ing liyane ingsun golek liyane aku mau nek Cuma kala moko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayasuruka ana ta nyenengake ing sira, suka kamu. Apa ayakunu yen ta ana sapa banika, anak-anakmu ilaika marang sira fil birri ing dalem ngabekti ku sawaun padha. Gak kepengin ta? Sawaan padha gak kepengen anakmu itu ngabekti kabeh. Kala matur sapa Abi Bashir ya. Bala nggih. Kala fala idzan mongko ora idzan nek mengkono. Kowe piye? Jane Kanjeng Nabi kan cukup lah dingendikane iki nek gak mbok nek mokno mantos mbok gawe ya ora. Ngene gak apik ya. Gak. Tapi Kanjeng Nabi dengan caranya sendiri mengatakan itu sing mbok gawe sapa wae. Mantok apa kabeh anak-anakmu. Mboten ya mok mantok. Nah itu terus digawa. Iki padha-padha anake kok sing digawe kok mantok. Kowe apa gak kepengin anak-anakmu ngabekti kabeh kaya nom. Nggih kepengin. Ha iya. Nek kepengin ya aja ngono model kaya HP. Iku kan ora langsung gitu. Nabi membawa orang berpikir. Nggih. Nek kowe pancen kepengin kabeh ngabekti karo awakmu mestine gak begitu caranya. Fala idzan rawahu riwayatake ing hadis Nu'man bin Bashir sapa Muslimun Imam Muslim fi kitabil hibah ing dalam bab kitab hibah paparing min sahihi sang sahih Imam Muslim qauluhu ayyusurruka utai dawuh ayasuruka dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ayasuruka ayakunu ilaika fil birri sawa dawuh ayasuruka ayu jibuka ana to nyawake ing sira nyenengake ing sira wa yaj'aluka lan dadekake ing sira ndadekake masruron seneng apa ayakunu yen to ana ya banika ai auladuka jami'an anak-anakmu kabeh ilaika marang sira fil birri ing dalem ngabektine iku sawaan padha ai mustawina fil ihsani ilaika ing dalem gawe bagus ilaika marang sira wa fi tarkil ukuki alaika lan ing dalem tinggal maneni durakani alaika ing atase sira kowe gak kepengin anakmu kabeh ngabekti karo kabeh ora ana sing duraka marang awakmu gak kepengin ngono wa fil adabi ing dalem adabe wal hormati lan kehormatane wa ta'zimi lan anggone mulyakno awakmu ladaika ana sanding ngira padha kowe gak kepengin ta kabeh anakmu iku ya apik kabeh ngabekti kabeh ora ana sing duraka kabeh gak ana sing duraka blas adabe
mentale ngurmatine karo awakmu kabeh ngono. Gak kepengin ta. Kala matur sapa abiku. Basir ya. Iki nyritakno Nu'man nyritakno bapake. Kala ndika sapa abi balang nggih. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Fala idzan." Mula nek kowe pancen ora kepengin mok anakmu sitok-tok Nu'man iku sing ngabekti karo kowe. Kowe kepengin kabeh anakmu ngabekti kabeh. Ya aja ngono carane. Fala idzan. Mongko aja ngono idzan nek ngono. Ai idza kunta turidu dzalik. Nalikane kowe ngarepake kaya ngono, ya aja ngono carane sing mbok gawe kok mok anakmu siji tok Nu'man tok itu. Ya senajan apa jenenge kemungkinan besar alasannya ya mergo Nu'man itu yang apik dhewe, putrane sing apik dhewe. Tapi wong tua ora boleh begitu. Enggak boleh. Karena nanti menyebabkan itu tadi. Engko sing ngabekti sing apik karo sing hormat karo wong tuane iku namung sing iki tok. Iku pancen akeh apa jenenge wong tua sing tidak menyadari begitu. Wong tua itu biasanya ya sing apik karo ndekne ya diapiki sing ora-ora. Padahal iki ya anake dhewe. Anake dhewe sing anak kan ya mikire ora kok soal iku, mikire ya padha-padha anake kok. Disiang aku. Ngerti ngono. Biasanya wong wedok, ibu iku sing biasane ora iso netral, adil sekali itu enggak, mesti emosinya itu yang mendorong memilih apik karo sing ngabekti. Ngabekti ya ada ono anake sitok iku dikandani madoni terus ae. Ya disiang mbek mboke. Nah itu menurut didikane Kanjeng Nabi tidak boleh begitu. Jadi kalau ambek anake ya kudu padha. Bolehlah di dalam hati berbeda, tapi kalau dalam persoalan pembagian iki dikai iwak ya iwake iwak kabeh ngono, kayak bandeng sing itu kayak tempe. Sing siji bandeng terus saya setelah liya-liyane kayak tempe kabeh iku gak oleh. Bandeng kabeh. Barang kayak bandeng kayak buntute tok. Iki gak oleh ngono. Tapi Kanjeng Nabi ngendikane ora tok langsung, gak oleh ngono iku gak. Tapi terus dibawa berpikir sahabat itu. Ya, itu cara Kanjeng Nabi. Walau qala lahu sallallahu alaihi wasallam hadza la yajuz lakana afian. Kalau qala lamun ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang Bashir bapake Nu'man mau. Inna hadza la yajuz. Setune ngene iki gak kena. Bagi anake pirang-pirang mbok bagi sitok-tok iku la yajuz ora kena. Jadi Kanjeng Nabi ngendika ngono wis cukup. Lakana yakti ana apa kauluhu lahu kadzalika iku kafian cukup. Kanjeng Nabi wong apa utusane Gusti Allah. Wong takok-takok kan mergo kepengin roh hukume. Ngene iki apik apa elek, halal apa haram, boleh apa tidak. Jadi kan saya gak oleh ngono iku. Model bagi mu anak siji tok liyane ora. Ngono ae cukup. Tapi enggak. Di anak kaulahu krana sedune dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku hujjatun. Wa huwa utawi kauluhu iku ad-dalil. Merupakan dalil. Bila iskalin wala raibin. Tanpa kemuskilan bala raibin lan ora kemamang-mamangan nek dingendikane kan
langsung cetha. Laya justru gak oleh. Oh iku wong Kanjeng Nabi iku dalil. Dengan cetha. Tapi enggak, walakin nawangin tetapi ini Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu tidak cukup dengan demikian. Tapi bayyana lahu, jelasake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang bapake Nu'man yaiku Bashir nerangake hakikatal amri ing kenyataane perkara wa azhara lahu lan meruhake ngetokake lahu marang bapake Nu'man sahabat Bashir illatal hukmi ing alasane hukum. Jadi Kanjeng Nabi tidak cukup jane cetha wis ana wong ndekne takok. Takok dijawab gak oleh ngono cukup. Tapi Kanjeng Nabi metodenya tidak begitu. Dan Nabi ingin menjelaskan sejelas-jelasnya, diajak berpikir, diduduhno alasan-alasane kenapa. Mergo nek mbok kandhane laya jus ngono saya mikir-mikir, gak aneh kenapa ya kok gak oleh. Mulane mek Kanjeng Nabi diketokno ilatal hukmi iku. Alasane apa? Liukifau supaya ngadepake sapa Kanjeng Nabi ing bapake Nu'man Imam apa sahabat Bashir mau alat dalili ing atase dalil cetha bikaulihi kelawan dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ayasuruka ayakunu ilaika fil birri sawa. Iku dadi cetha banget. Ayasuruka ana ta nyenengake ing sira apa ayakunu yen ta ana ilaika marang sira anak-anakmu banika ilaika marang sira fil birri ing dalem ngabekti niku sawaan padha. Kamu ndak suka lah. Apa kamu nggak suka anak-anakmu semua orang mau Nu'man tok ngabekti kabeh karo ya, nggih ya. Wa ma'lumun annahu yasurruhu dzalik. Lah niku wis kinaurukan, wis maklum lah. Iku wis dadi bahasa Indonesia wa ma'lumun dan maklum. Lan iku maklum utawi annahu setuhune mau iku yasurruhu nyenengake ing Bashir bapake Nu'man apa zalika mengkono-mengkono di ngabekteni kabeh anak-anake. Jelas itu maklum itu jelas bisa di bahasa Indonesia. Maklum itu maknanya bahasa Indonesia ini jelas, sudah jelas. Kalau apa namanya tentu saja Bashir ini ayahnya Nu'man tentu senang kalau semua anak-anaknya ngabekti kabeh karo beliau. Kama annahu kaya dene annahu setuhune bapake Nu'man in fa'ala lamun nindakake ya abi bapake Nu'man yaiku sahabat Bashir wa aqtalan aweh ya bapake Nu'man wa aqtalan paring wahidan ing satu saja yaiku Nu'man tok wa tarakal bakina lan tinggal ya bapake Nu'man Bashir al-bakina ing sawenehe fa innahu mongko setune al-bakina iku layastahiduna ora tenanan ya bakina fi birri ing dalem ngabekti niku ne bapake Nu'man mau iki maklum lah jadi wong dene turun apa meneh kok ndekne ngerti sing diparingi mok sitok-tok iku Nu'man tok gak diparingi wape gak dikai dene tok sing dikai ngerti ngono ya wis mesti terus malah jarak wis ora kongkan-kongkon cuma nek kurang ajar mah ngono nah angkon Nu'man mawon ampun ulam ngono mesti nek dundum-dundum mau Nu'man tok ngongkon-ngongkon kula bareng lah mesti ngono grundel rene
fa innahum la yastahizuna fi birri wa la yusari'una ila mawaddatihi lan ora aki-aki ila mawaddatihi maring ngasihi wong tuane. Hadza utai iki lam yahsul lamun ora kasil minhum saking albagina apa mabarang ya juruhum kang narik ya ma ing bagina ilal ukuk marang durakani wasahna ilan musuhi ya, artinya itu minimal mereka itu yang tidak dikasih itu yang lain-lain, yang satu dikasih yang lain tidak, minimal mereka tidak akan tenanan ngabekti karo wong tuane kaya dene sing siji sing diparingi mang. Maksimal malah wani. Wani. Nek gak maneni durakani minimal ya ngabektine ora pati tenanan. La yastahiduna fi birhi wa la yusari'una ila mawaddati. Hadza illam yahsul minhum ma yajurum ilal uquq. Mendingan lah orang antek durakani orang musoi bapake. Pandur mongko ningalana sira ila kama ditarbiyati hadzal nabi marang sempurnane pendidikane iki nabi al karim sing mulya wa rasulil azim lan utusan sing agung shalawatullah salamu alaihi. Bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadikan fatwanya itu dawuh-dawuh itu didikannya itu manjep ambekan yang dididik sahabat-sahabat itu bisa berpikir sendiri lah. Nek mau sakel ngono ae iki gak oleh. Kudune ngene. Ya, pengaruhnya tidak seperti kalau seperti yang dilakukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memberikan kesempatan mereka berpikir bareng. Umumnya kan gak gitu, umumnya pimpinan-pimpinan itu ya, yang penting instruksinya jelas, instruksinya jelas. Sana, begini, nggak boleh, boleh. Kanjeng Nabi tidak begitu. Ada apa sisi tarbiyahnya, didikane. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono carane Kanjeng Nabi mendidik. Anak imra'atan utai sedune seorang wanita min Juhainah. Seorang wanita imra'atan min Juhainah saking kabilah Juhainah. Ja'at sowan ya imra'ah ilan nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mongko matur ya imra'ah. Inna ummi sak temene ibu kula niku nazar Kanjeng Rasul. Nazar anta hujjah. Nazar yen to haji ya umi. Mbok kula niku nazar haji. Palam tahujja mongko dereng kaji umi hatta matat sehingga kapundhut umi niku. Mbok kula niku nazar haji dereng haji kapundhut. Pundi Kanjeng Nabi? Afa ahujju menapa saged ngajekaken kula anha saking ummi saking mbok kula. Kula napa saged ngajekake mbok kula? Wong mbok kula niku nazar ya kan. Dereng kelakon pun kapundhut. Ola dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naam ya huji anha. Kajiya sira anha saking ummiki saking mbokmu.
Ya kowe ngajak mbokmu. Bisa diterusno mbek Kanjeng Nabi. Araita ingkana ala ummika. Jajal andani aku. Ingkana ala ummika. Araita sekali lagi ana kata-kata araita iku maknane katakan padaku. Ya, araita iku ungkapan khas Arab. Manani ana to? Ana ningali sira suwen araita, Dhewe kandhani. Apa pikirmu nek bahasa Indonesia ngono dadi sebab ro'a ya ro'a itu ningali itu bisa dengan pikiran orang ningali pakai mata tok. Termasuk di dalamnya itu ra'yi itu pendapatku. Ra'yi. Bagaimana pendapatmu araiti? Ingkana ala ummika lamun ana ala ummiki ing atase mbok ira ummiki ya wong iki imra'ah kok sing dadi mukhatabe. Ingkana ala ummika apa dainun utang akunti ana ta ana sira wadon qadiyatan iku nyauri nggih uqdu mongko mbayarana sira Allah ing Gusti Allah wallahu mongko ta Gusti Allah iku ahakku luwih berhak bil wafai kelawan dituhoni nek utang ya dibayar nek janji ya dituhon rawahu riwayatake ing hadis iki sapa Al Bukhari Imam Bukhari ya jane ana pertanyaan saka ibu-ibu dari Juhainah ini, mbok kula nazar ajeng haji dereng keleksanan kapundhut kula napa saged ngajekake mbok kula. Iya, ngono tak cukup jane. Tapi Kanjeng Nabi tidak begitu. Masih diteruskan araiti ingkana ala ummiki zainu dari diberikan bandingannya yang diketahui oleh mukhatab. Lho nek mbokmu duwe utang, mbok bayari ta ora? Nggih. Ya iku utange mbek Kanjeng nazar ning Gusti Allah iku utang karo Gusti Allah. Luweh berhak untuk dituhoni, dibayar, disaur. Utang mbekan wong ae mbok saur, utang mbek Gusti Allah mbok emplep. Ya, jadi cetha. Kanjeng Nabi ndhawuhi itu ana bandingane. Anta tara mongko utahe sira iku tara ningali sira ing anan nabiya setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dalala ala sihhati qadaiha nuduhake ala sihhati qadaiha ing atase sae anggone mbayari nuhonine imraah al hajja ing haji an ummiha saking ibune imraah bitorikin kiasin kelawan cara dengan metode analog bitorikin kiasi dan cara analog mengkiaskan satu hal dengan yang lain utang dengan orang dan utang dengan Allah yaitu nazar liyakuna zalika auqa fi nafsi supaya ana apa zalika mengkono-mengkono iku mau memperbandingkan dengan apa yang sudah diketahui mukhatab ana iku auqa fi nafsiha luwih nancep luwih masuk fi nafsiha ing dalam awak dhewene imra'ah karena imra'ah tahu bandingannya sudah diketahui terus Kanjeng Nabi membawa ke sana nek kowe diutang bayar tara nggih nah iki utang mbek Gusti Allah ya nazar iku utang karo Gusti Allah luwih berhak mbok bayari bil ma'lum wa tasbih kelawan sesuatu yang sudah diketahui oleh mukhatabah wa tasbih ma
ikhtalafa fihi lan nyerupake barang sing berbeda fihi ing dalem wa uskilalan dianggap muskil bima kelawan barang utufika alaih sing disepakati apa alaihimma dengan utang itu. Yang satu belum diketahui disamakan dengan sesuatu yang sudah diketahui. Wala syakkalan ora ana kemamangan iku maujud ana zikral dalil setuhune nutur dalil iku yukti memberikan ya zikrul dalil al hukma ing hukum kekuatane wa huwa atyabu li nafsil mustafti wa huwa utawi zikrul dalil iku atyabu li nafsil mustafti luweh menyenengake luweh maremake li nafsil mustafti ning gone awak dhewene wong sing njaluk fatwa wa alan luweh ngajak li izanihi kanggo memperhatikane mustasfi. Mergo dia ikut memikirkan jawaban itu, membandingkan jawaban itu dengan apa yang ditanyakan mau. Jadi lebih kuat. Nek dijawab iya ajekno titik naam ngono tok. Akan tidak mendapatkan ini tambahan pengertian ini. Karena ditambahi Kanjeng Nabi ara'aita in kana ala ummiki dainun sak teruse iku terus imro'ah iki terus mendapat wawasan yang lebih mantep lah. Oh nggih itu cara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan fatwa dengan sekaligus mendidik. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono mau didikane Kanjeng Nabi juga. Mau tai keterangan ja kang temeka ya ma fil hadis ing dalam hadis an Abi Hurairah ta sang sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abu Hurairah, ja'a rajulun min Bani Fuzarata ilan Nabi. Sowan sapa rajulun wong lanang suwiji min Bani Fuzarata saking Bani Fuzara ilan Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur ya rajul inna imraati waladat hulaman aswada. Setuhune bojo kula waladat ning lahirake imraati hulaman ing bocah aswada sing ireng. Kula niku kuning kiambake kuning kok anake witeng. Pakal curiga lah, pakalan Nabi mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Halaka min ibil ana ta lakai kedue sira min ibilin utawi unta. Ada sekitar 125 kata yang maknanya unta. Tapi kalau diitlaqno ibil itu jenis daripada unta ya. Kan ono jamal, ono nakoh, ono macam-macam. Tapi padha karo apa jenenge? Ghanam itu berarti wedhus secara jenis. Bisa banyak, bisa sedikit. Terus ono sing kapsun, ono sing macam-macam. Ibil itu untuk menyatakan unta itu saja. Qala na'am nggih. Qala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fama alwanuha iku apa alwanuha utahe warna-warnane ibil? Qala khumrun. Anu nek ngarani kene ngarani ya
apa ya coklat ini mengarang khumrun. Mana no istilah khumrun naam itu artinya merah-merahnya unta itu. Mereka menganggap merah, orang-orang Arab menganggap unta itu merah. Jadi merah apa jenenge ngono kae? Merah sing semu hitam itu merah marun, marun, khumrun. Jape khumrun. Wala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Hal fiha min awraq. Loh. Ora ana ta? Hal fiha nata fiha iku ing dalem ibil. Min awraqa utawi sing klawu. Sing ora marun tapi klawu gak ono. Marun kabeh. Kala nggih wonten mesti nggih wonten. Inna fiha lawurqan setuhune iku fiha ing dalem ibil lawurqan yekti nggih wonten sing kawun niku wonten. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Fa anna atahadzalik. Maka saka ngendi ataha nekani ha ing ibil sing wurqan mau apa zalika mengkono mau kok iso ana sing klawu. Padahal liyane do khumrun kabeh kok dudu klawu. Iku kondi ku. Wala jawab sapa? Jawab sapa? Iki mau ulama. Di sing sapa iki mau rajulun iki rajulun sing jaan ning Kanjeng Nabi min Bani Fuzarah malah. Kondi kok ana sing ora marun kok ana sing klawu barang kondi jae. Kala mongko matur sapa rajul asa yakuna nazahu irkun. Ibu menawi, nah saya itu menawi apa cara Jawa menawi itu menawa ayakuna yen ta ana mbek Kanjeng Nabi mosok menawa ya menawi ya nah ayakuna yen ta ana sing wurkon niku wae ya nazahu irkun narik ing zalik apa irkun ya cara saiki ya DNA ngono lah apa jenis keturunan darah irkun. Cara ilmu kedokterane iku DNA iku ya ana aja. Iki DNA-ne ana sing ngene. Wa saya kuna nasat irke Kanjeng Nabi terus kayak malik ngono ae. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa iki anakmu sing wireng iku." Asa ayakuna menawa ayakuna yen ana nazahu narik hu ing hadza apa irkun. Ya irkun padha ae karo unta iku ya ana sing klawu barang, anakmu ana sing ireng barang ku ya padha ae. Mbok takok-takok ana curigaan lho. Itu kan Nabi membawakan kepada analog yang diketahui oleh mukhatab. Wa fi riwayat yang dalam riwayat liya redaksine meh padha riwayatnya lain. Biasa ngono iku ning hadis. Kala matur sapa rajul ya Rasulullah waladan nglahirake sapa imraati bojo kula hulaman aswada ing bocah sing ireng. Bojo kula nglahirake kok witeng melenges. Wa huwa khina idzin yu'arridu bi ayun fiyahu. Wa huwa utai rajul mau khina idzin nalika iku yu'arridu itane meliringi apa mengesankan bi ayun fiyahu yang kelawan yento ame buang yun fiku menghilangkan
Gulam. Mergo ireng dianggap dudu anake lah. Kenging di buah ora diakoni. Wa zada fi akhiril hadis lan nambahi hadis ning riwayat iki fi akhiril hadis ing dalam akhir hadis nek mau akhir hadis asa yakuna nazau irkun ya iku akhir hadis sing riwayat ngarep mau saka sahabat Abu Hurairah nek niku iki riwayat iki zada fi akhiril hadis walam yurakhis lahu fil intifa' minhu walam yurakhis lan ora memberi kemurahan lahu marang wong mau fil intifa' ing dalem manfaatake minhu saking hadza sing nazahu irkun mawon rawahu riwayatake ing hadis iki sapa Muslim Imam Muslim fi akhir kitabul li'an nek mau apa mau saka Abu Hurairah kabeh nek iki Imam Muslim niku bab li'an min sahihi saking sahih Imam Muslim nek sing arep mau Imam Bukhari ya riwayat sing iki Imam Muslim niku sahih Imam Muslim kalau qala mongko lamun dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang rajul sing saka Bani Fuzarah mau ngendika Kanjeng Rasul dawuh innal launa la tukhlalahu fil ilhaqil walad ngomane ngendika ngono innal launa setuhune werna ireng cek putih cek kuning cek abang iku la tukhlalahu ora ana apa jenenge pengaruh maujud lahu kedue laun fi ilhaqil waladi ing dalem ilhaqil ngetutake anak anak iki anake wong ngene nek ireng terus anake wong ireng wong kuning anake kuning lah nek anake warna-warni ya bingung dene. Gak ono ladukhla, ora ono urusan lah. Ora ono urusan karo ilhaqul walad au nafihi utawa ora anane ilhaqul walad. Madama annahu walad ala firasi. Selagine ana ustuhune sing dilahirno walad iku waladun anak ala firasi ing atase firase wong. Artine bojo-bojone dhewe sing nglahirno dadi ora ono urusan wa fi muddatin ing dalem mangsa yumkinu kang mungkin apa ilhaquhu ngilhakake walad mau bihi kelawan wong umpamane Kanjeng Nabi ngendika ngono iku ora ana hubungane kok werna mbek anane gak ana hubungane. Anggere iku pancen iku bojomu lan kowe kawin mbek bojomu ku ya ana yaene ya mbek bojomu iku. Ora ana hubungane karo werna iku. Muni ngono iku Kanjeng Nabi ndawuh ngono iku wis cukup jane. Wong dene takok anak kula kok ireng niku. Nggih. Ngene ya, kowe ora ana hubungane. Werna iku ora ana hubungane. Iki anakmu tah ora iku gak ana hubungane. Wong iku bojo-bojomu dhewe. Ya kowe ora tau pisah karo bojomu. Ngono cukup deh. Tapi Kanjeng Nabi ndak begitu. Walakinnahu angitapine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam arada ngersakake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ayyubayyina lahu Kanjeng Nabi ngersakake ento jelasake ya Kanjeng Nabi lahu marang rajul min Bani Fuzarah mau wajhal hukmi ing arahe hukum segi hukum ya liyakifa supaya iso madhep sapa rajul mau minhu
ala hakikatin saking wajahe hukum ala hakikatin ing atase kenyataane wa yastamsikulan cekelan sapa rajul mimbani busarah mau minhu saking hukum iki biburhanin kelawan burhan hujjah bukti dalil fa'adahu mongko balekake wa wajah nazarahu ila nadhirihi lan balekake sapa Kanjeng Nabi ing rajul wa wajah lan ngarahake nazarahu ing peninggalan rajul ila nadhiriha maring bandingane maring bandingane hakikah mau mimma huwa musallamun ladaihi saking barang huwa kang utahi ma iku musallamun yang sudah ditampa ladaihi ana sandinge rajul wa maklumun lan kinawruan indahu ana sandinge rajul dibandingkan dengan sesuatu yang sudah diketahui dia dan sudah diterima oleh dia supaya apa liyakisal maju supaya dia bisa membandingno iso ngiyasake menganalogkan al majhula ing sing durung kinaweruhan bil maklumi kelawan sing kinaweruhan karena dia taunya onto ini ana macam-macam warnane ini menang ini kok ana sing klawu liyane iku do coklat kabeh kok klawu dhewe iku kon ndi bangke ngoten niku biasa niku di anane onto nggih ngoten niku iku kan sendiri nyandak ngono anakku ya padha ae. Liyakisal majul bil ma'lum. Bairud dal maskuk lan nola al maskuka fihi ingkang diragu-ragukan fihi ing dalem iku mau ma huwa musalam. Ilal mutayaqqin minhu marang sing diyakini minhu saking ma. Dari yang meragukan menjadi yakin. Aurak mau apa kak? Wurkon mau awurkon. Aurak itu apa? Wal aurak waladhi fi sawadun laisa bisaufin. Kelawu apa dengan fihi sawadun laisa bisaufin. Ireng tapi ora ndelengesem. Oh, ora murni ireng. Karena ireng murni ana sing ora. Iku maknane aurak sing maknane di apa didang Kanjeng Nabi ana sing aurak apa kabeh coklat apa ana sing aurak iku mau maknane iku ireng tapi ora ndelenges abu-abu klawu wal muradu bil irki huna yang mau mbok maknane DNA barang mau irku itu apa wal murad sing dikersakake bil irqi kelawan irq iku mono ayas asa ayakuna nasatu min irkin nasahu irkun apa maknane wal murad bil irqi huna iku al aslu minan nasab iya ya DNA juga asal daripada nasab tasbihan bi irki samrati dipadakake tasbihan kelawan madakake bi irki samrati kelawan oyote wit buah-buahan wa makna nazahu asbahu asa ayakuna nazaahu irkun iku maknane asbahu nirupani wastadzabahu ilaihi penarik hadza asa ayakuna nazahu irkun wastadzabahu ilaihi narik ya irkun hu ing warna yang lain tadi wa adhara lan merohake ngetokake launahu ing warnane
sing beda mau ya alaihi ing atase ma iku mau ya aurak itu loh kan ana ibil itu dikandakno nek kabeh iku ana khumrun mosok khumrun kabeh ora ana sing aurak ta ya wonten sing aurak mesti wonten lah iya nah iku padha karo pertanyaane dik mau anake kireng iku piye kan anake ana sing kuning ana sing ireng biasa iku nazahu irkun asal daripada keturunan DNA-ne al inayatu bi dzikril qissati wallahu alam